Ya Allah. Lah rezeki sedina iki mangkok walah yo ya. Lah dek leman pene ndi? Ngene bae. Ning ndi? Talkidang. Walah, makasih ya gak sanyalin iki. Kak, lama emang mesti samko karo. Lah ya, lah ambek sapa ki, Mang? Ambek ayah. Anak wedok gak melok. Ambek cilik, sing cilik. Ora namanya belum kubang. Antum berapa, Mbak? Lah ya, walah. Gak leren, Dek. Lho, lah ndi rek ambek Pak e? Pak iki wis bener dhewe. Walah. Gak ning kene ambek ning kene dhe ya, ning kene ya. Anak toprake ya engko apa ya? Wong kemange wis. Ayo, aku kok melok iki Mbah Bujut kok. Walah. Ya, makasih lo ya. Awas pegangan dong. Oh, alah rezeki. Datang terus ya, guys. Ngene kok. Gak apa-apa, gak tak sangoni, guys. Soalnya Pak Su ki nek setiap rono dolan ning ngene Mbak Ekwi, anake wis cepet disangoni karo Pak Su. Ki mau ki dhisih duweke receh barang ki yo gak siap. Engko nek anu tu tak omongane. Tak kone nyangoni anak kecil. Walah ya Allah, ngene iki lho. Sekesuk kok wis wong piro ae sing ngeteri ya, guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terteran kok koyo ngene, ya Allah. Piye iki nek ngucul iki? Ya sayur. Terus jajan. Sik, guys. Tak sik. Yo, iki lho guys, wis tak buka iki segane sak wakul. Terus iki enek bugis, enek apa ki nogosari, iki sayur, iki iwak karo ndok. Didewekno guys, wedine iki nek nyodos plastik terus bocor. Nah, sakmene kae matur suwun. Iki ki nek karo desih ki yo gak apa-apane guys, yo gak dulure yo gak apane kan biyen pernah nggarap sawahe desih sing nembung anyar kuwi. Dadi koyo dulure. Biyen kan sawahe desih iki nek pas waktu musim ketiga, maksudnya musim ngono kalau guys kemarau ngono kae dikeki jagung karo mbah sing ngeteri sego iki. Dadi malah koyo dulur ngrakepno. Pokoke sembarang apa iki desih koyo dadi dulure ngono guys. Omahe lah yo cedhak karo sawahe desih kuwi. Dadine iki yo Pak Sulah yo kerep rono, sering nyangon-nyangoni putune apa ngono ki sering. Bodo yo tak paringi sarong. Tak kei ngono-ngono ki guys. Dadi niki iki mau yo desih mari yo gak siap duit receh cah mari. Perlu golek duit receh iki. Mun nek enek wong ngeter-ngeteri neh ngono ki guys. Pak Sune sawah mari. Desih gak duwe duit receh iki nek enek wong ngater-ater ngene iki lho. Susah iki. Ya iya wong nek anu yo disangoni ora apa-apa. Pak Su yo mantuk dindang-umbas bubur ayam. Panganan kok ngene kok sing enak-enak di tumbasi kabeh. Alhamdulillah diparingi panas guys, ndek sedina ora nek panas. Langsung ngene muncul. Nggih, dalem. Enak tamu neh, guys. Sapa iki? Nggih, mengguri. Ya Allah. Iki londoke keri. Lho, Londoke ketinggalan. anak Mbok Ti ya? Nggih. Ya Allah, Gusti. Alah ngono kok yo mbok terno Dek banget tenan. Lho lah sing mbak iki sing ndi omahe? Laren. Sing barep berarti. Nggih. Nomor kalih. Sing barepe gek enek ya, Dik. Walah ngene kok yo mbok terno rene, Dek bangetan dikek sayur neh. Nggih. Ya Allah Gusti, malah balik pindho. Walah matur suwun lho ya, ya Allah. Ki mangke anake Mbah Padi ya nggek rene Mbak Ni. Walah nglaren, sampean nglaren ya, Dik. Laren. Alah aku ki mergawe ku mbek Mbok Ti, tak gereti rono, rene Mas Sam ki matun ning
kocek jagung teko bodeh teko ndi iki Mas Samyo tak gereti iki lho. Wong iki walah. Makasih ya Dik ya, walah. Ya lontonge keri kok yo terno. Walah kleru. Walah tamu kok esuk kok ora. Lah iya, walah. Nggih, makasih. Walah ya Allah, Mbok Ti. Iki sing anake Mbok Ti, guys, sing esuk mau subuh-subuh wis rene, jerene iki lontonge keri. Ya Allah. Ini lho malah diteri sayur neh. Diteri lontong neh, ya Allah Gusti. Mbok Ti ya Allah. Tamu kok ora meneng ya guys, gak duwe leren, silih berganti terus menerus ya Allah. Iki lho sayure tak suntak koyo ngene lho. Jajane lah ngono kok ya cik dikeki sayur nah ya Allah Gusti mbok sakmene kene ya Allah. Dah lontonge walah bangetan. Kok yo ndewek lontong barang sempet-sempete iki lho. Ini iki ya guys. Wis ora dulur, ora tangga, ora sanak, ora saudara nek ndaku desih kok kaya anake wedok dhewe ya Allah. Kaya ngene iki lho. Tah lontong iki esuk mau padahal bar diteri lho, iso dikeki sayur neh sakmene iki. Lontong neh ya Allah Gusti. Panganan kok koyok ngene. Lah matur suwun Mbok. Muga-muga rezekine jenengan ngalir terus seperti air zam-zam, diparingi sehat selalu, panjang umur, dan kabeh ae sing wis maringi rezeki desih iki koyok Mbah Padi, Mbah Pinah. Nggih desih matur suwun. Muga-muga rezekine jenengan lancar, diparingi sehat selalu, panjang umur, dan kabeh family online yo guys sing wis nonton YouTube desih, wis nonton konten-kontene desih, ya semono uga ora tak pilih siji per siji nggih, ora tak apa kuwi pilih, ora tak sebut satu persatu nggih, kabeh tanpa terkecuali. Pokoknya muga-muga rezekine ya do ngalir terus, diparingi sehat selalu, panjang umur. Walah rezeki guys koyo ngene. Rezeki nek kadung teko kaya sayur, panganan ki panganan koyo ngene iki. Jajan wis mbah. Matur suwun rezeki. Gentan dibagi-bagi yo guys, iki gentan dihabis tak bagi sakmene diterno Dinda. Terus iki engko sing Mas Lalimantan sakmene jajane iki. Kok wis bagi-bagi. Diterno Dinda. Sayur sakmono kae ora kepangan kok. Mas Arif tak telepon jerene mbaon tanda. Ya. Ngene dihabis. Karo Dek Angel sarapan sik, Nduk. Sampun. Dah kae entuk terterani en yo nge. Ndah sarapan sik, Din. Engko nek nganu, nek Mbak Ana urung mantuk kerja, gak sah nyalini, Dek. Sing mbok go mantuk tas tok ngene nggih. Nggih. Mas Agus kan yo ning omah ngeterno. Kon nyangke nganu ae Angel iki enek sayure soalé jerone. Elon-elone lho nggih. Karo laren lah ning kono. Engko karo diapis nek mantuk sekolah disalini apa piye ngono lho. Nek buke urung mantuk. Elon-elone lho.
Wis karek ngeterno nggone. Cacah ki lawange mengo, tapi wonge tak telepon kok ning mbaon. Tak rono guys aku, guys. Ora dedekan. Lah dhek metu ke kamar mandi ki jere nek enek rengkot, enek lontong, enek sayur ki kondi ngono. Gawa. Ngono ki ya dinteni sak mbake sak bare ngono. Ayo. Saya no. Terna Mas Arif ora usah diweki sego lah kono ndre wis enek sego. Ganti ngene. Mas Arif paling Mbak Ica sing wis ning kono. Lawange mengok Juderik. Empere mbok sapa nih, Nduk wis? Kok resik. Urung ngene kok dibale kok ngono. Wis teko kene purung Mbak Ica ketoke urung enak, Din. Urung enak iki motore. Tapi pagere kok. Walalah gak kuat dek tanganku. Urung teko kene kok. Montore lho gak enek. Tapi kok lawange dingakno wong ning mbaon. Lah iya. Lho, lawange mengoi. Mangke tak telepon aku sik ning mbaon nek Ding ngono. Ya kene nang tutupi kene. Kene lho, anu serapno sing gek lor ku lho diserapi. Serapi. Terus tutupi. Lah ya diresik-resiki apane sing kok yadah tisu kan telas Dik kuwi. Ngono, segone duwe ketoke kok. Wes wis enak sego iki lho, panas. Lah kuwi guak-guak iki ada ilang ngono. Nang tutupi. Oh, sak do nimbaun. Mek jajan iki tutupi kae tutupe ngisor kae lho. Wes, ngono engko nek icare nek wis diresik-resiki Ica. Ora mbok nolno sik entek yo. Dinolno sik. Nimbang barang apa. Gak normal paling. Mbok rek Ica nek nematen nek ngantek jam 8:30 dek urung teko kene. Beli nasi jagung, guys. 10.000 dapat 6 bungkus. Sego goreng ki arep tak sego goreng karo sego terteran di esuk mau. Pero-pero digoreng anget-anget request-e Pak Su. Njaluk sego goreng, sego jagung campur sego beras. Dinda isek magrib. Dek. Din. Cek salat. Iki lho ndak segane ayo kok mengguri, Dok. Bumbune wis diulek Dinda. Gak wis bar piye magribe? Ayo go mengguri, mosok digoreng kabeh Mas engko entek apa ora? Engko ora mbok pangan. Dingengehno. Sayur iki cek sak itik ngono guys. Lah dhisih iki klendran, sleder. Ora tak panasi, jebule malah mambu. Malah basi. Terus segone cek digoreng ae. Bayo sakmono kae. Apa yo entek? Apa yo entek? Kelaparan aku sih. Kelaparan. Kok sampai kelaparannya diajeng. Diajeng. Kok sampai kelaparan kondi diajeng. Pramuka. Pramuka kok ngantek kelaparan cah. Mbayani. Wes senengane ngene iki ya, kelagaran. Terus dikek kecap mondok mo wis tanpa nganggo apa-apa. Lah piye rasane iki? Asene. Gak diicipi rasa. Apa? Lah ngono dikek kecap. Lah yo Dinda moh, Dek. Anu ka asen jerene.
Ya Dinda. Sik kuwi rasane piye lho, Dik? Ini juga asin kadung mbok. Lah apa gak mek kene? Jare Dinda yo mek. Paling kurang. Ini kok aku ki lho. Dek Dinda yang ngono kae lho guys, nek bar salat Isya belajar disambi nyuci baju. Padahal sesuk ngono ki dhisik juga nindi-nindi lho. Padahal dhisik iki sesuk nang omah juga kerja. Tapi dek dibelak-belain, sesuk kan arep PBB. Mangkat pagi. Terus belajar disambi nyuci baju. Marai wis dadi pegaweane, dadine ya gak njagakno wong tuwek. Dipikir dhewe, wis ya belajar, ya pian omah. Apa nih mesinnya? Mbok kudungi kenapa, Din? Hah? Cek kudungan buku kan. Ya ada mbok kudungi ada apa? Aku pengen bubuk sik ya. Nyamuke akeh kok ning jero. Nggak jam 8 aja deh. Dulu sik. Wong ayah kumpulan paku kumpulan ning gone Pak RT. Kumpulan apa ya guys? Kumpulan sedekah bumi sing do mikul gunungan kuwi mbuh acara piye? Saya gak ngerti. Mulai masak guys, mulai masak. Ndek iki dirambakno Mbah Dok karo. Soale dhisik iki ning omah ae yo, guys. Ora iso metu ki Mbah Dok iki ngrambakno kara karo njupukno ontong pisang, tapi cuma satu. Tak godhog engko terus dioseng-oseng karo Dek Dinda iki wis digekno bumbu. Ya Allah. Tangane nggo ngangkat-ngangkat iki sik belum normal, masih belum stabil, guys. Ki mang korone tak cuci, Nduk, karek iki lho nyuci ngono. Arek nyuci iki ndang dioseng-oseng. Mbok apakno? Wis bar tak buak banyune. Wis bar tak buak ndek iki. Kalau diisa ramene koyo ngono kae apa kae? Mang rene, Mak. Mak, goleki apa-apa gak enak, Din. Gak petuk pokoknya. Biasanya kan enak apa ngono. Emang tekok-tekok, Mak. Punya apa, Mak? Gak punya apa-apa, pemek lombok. Dise baru ambil lombok dari belakang rumah. Untuk sak melaan, Gus. Mau jeng-jeng, guys. Jeng-jeng. Jeng-jeng yang randu karo tante. Sandalku ndi iki? Mosok sandalku iki? Ya. Nyukokno kompor ngono kae wis nggowo apa ora? Montore meneh gore sak padha gunung.
toko elektronik ya guys, golekno kompor Mbah Dok. Sing persis wae kuwi lho to. Stainless ngono lho, Mas. Sing stainless ngono ki lho. Iki 400. Kayak wae. Tungkune piye? Maksudnya kan ngene tak dia tunggu terus tengah iki nek mendilinah. Oh, iya berarti sekarang 400 beda. Masih mungkin. Heeh, sing wae ku sing sijine tapi enek apine sing ngono ki lho. Sijine endi lah? Kok semanggo ki piye? Maksudnya ki sing siji tungku siji ki enek kaya api mentilene gede gitu. ngono kuwi lho. Heeh, ya ngono ku lho, Kanane Mas. ngono ki ora corae. Corake putih stainless iki putih ngono kuwi. Tulisannya ya Paling rene beda kuwi. tulisannya Pak Uni sing anyar kawal. Tapi wae ku anak ungu-ungune ngono. Tapi nek jenenge kelir kan beda-beda ya, Mas. Kok kualitasnya bisa. Sama aja beda Ya ora lho, ya rene kok. Anyar ku mau gambar ya. Tapi aku tetep iki ngelotok, Mbak. Ya ngelotok nggonku lah ngelotok, Mas. Oke, cuman kan nek iki gak bakal ngelotok kan ngotot. Enggak, ya sing di kidul warna ungu-ungu ngono ki lho ngelotok kuwi. apa kan? Ojo iki Pak unggulane. unggane malah penak iki murah iki. Maksudnya ku murah udah elek ono gak malah api iki karo mono. Lha iki Karek malarang. di atasnya lagi dicopot ngono. Gak ngono ki kan enek sing apa sisa piro ngono ki lho, Mas. Apa? Maksudnya kaya Size ya. lah ngono kuwi lho. Waduh. Ya padha ae. Bedane iki atasnya stainless. Lha ku kan enek A, enek C. Nah, mulai iki malah api iki karo mono ngono. Ya wis iki. Sing dhuwur dhewe ki lho, Mbak Pur. Bu ini iki Pira? 600 juga. Anune apa? Iya tadi. Ya rine kaya wae bukti, kaya wae lipah ngono kuwi ya. Apa iki yang kuwi mbek kuwi? Ya kuwi 600-an iki. Tergantung fungsinya aja. Lah, Buat kok, di rumah ya 460 wis oke. Lebih kanggo ning ndi? Jualan. Gue masak-masak nek pas ngono lho Mas, tajak ngono iki lho. Oh, yo iya nek ben gede kok gede. Lah karek koyo ambil sing gedhe ngono kae mesti iso apa sing 500 juga. Ya ora mesti 700 ya. Nek sing gimana Wah, terus? ini paling besar. 400 swidak. Ini Tajak pol. 200. Tapi nek wae dhewe kan urung enek sing gedhe iki duwe gedhe ngono iki enek ya. Cilik-cilik ngono kuwi kabeh. Lha kok karek kuwi sing kaya wae bukti, kaya wae Mbah Lani. Sing entuk mindring Pak ku lho. Kaya Mbah Ratemi ya ngono kuwi gedhe ngono kuwi. Sing do mindring Pak sapa kuwi? Salim kuwi lho. Ya ngono kuwi. Ya karek kowe Ora sing ndi? mesti masak. Sing kaya wae kuwi. Ini nang ngomong Mas e kuwi syukur. Sing biasa lah. Biasa ku lho Mas sing 460. Wes, pokoke iki nuruti tante ngono, serandal digawa rono rene ijol. Gak nyaman. Ning dine bar tumbas kompor iki mau, terus tumbas randal, terus tumbas korset. Lah jajal golek iku lho sing anune Dinda. Ora sing Dinda Mas iki mau ning iya. Jajal nek menawa buka ngarepe bakul bakso Mbak Eni ini. Panasnya kayak gini yuk guys. Yang jablas rono ya gak sah. Apa-apa. Bismillah. Baru busuk-busuk pasar bareng lho guys iki mau. Busuk pasar beli korset. Lah mbah ndi ya nek gak gitu loh. Jujune sotengku ora tak adepno rono ya Allah. Kok enek wong katoke mlotrok. Aman. Mang jujune ra tak. Ya enggak narono. Oh bukan iki bakule dincone.
wegere rek cocok karo kahanane, karo situasine, karo cuacane. Cuacane panas cekar. Ngombene es cincau. Wow. Sakmene iki mau 4.000. Biasane iki 2.500, terus 3.000, 3,5, terus dadi 4.000. Apa-apa mundak kabeh, guys. Terus iki jajane dhisik mau apa? Pentol. Wis sak roh mripate iki pokoke nek pentol ki wis ora ketinggalan ya, guys. Favoritnya dhisik iki pentol, kesukaannya dhisik pentol. Terus iki mau sing marai sowi iki apa? Ndandakno iki lho. Kalung perak, guys, iki. Perhiasan perak, kokote iki cepling, terus iki mau tak gawa ning toko emas. Dilalai ganti kokot, diganti, guys, kokote ben ora berundul. Tumbas apa deh, aduh-aduh kok tumbas pentol lho. Piye kesukaane dhisik ya pentol iki, guys. Ning omah ya wis enek buah pir, enek buah naga. Wong dindang ngoceki buah pir. Mantap. Wis mbok sak, Dek. Iki nganu kalau udah habis rene, guys, tapi dhisik mau posisi cek magrib. Bosan aku wis metu bar magrib malah ning gone Mas Ajis. Rene iki nggawa martabak. Nggawa kemat digawakno mbak ana apa, Dek? Seblak, didenda ditumbahno seblak. Karo mbak ana. Ngajak dolan ke Mas Ajis. Mas Ajis apa pijet teh mah? Ya ning gone Mbah Lani gitu. Walah. Udah habis pijet. Emang jujune Mbah Lani urung diparani wong. Ditinggal dihabis, Nduk. Ditinggal dihabis. Wong dihabis pijet. Wong engki. Ngene Mbah Lani. Ya, kok dhuwur ya Mas di paping. Piye kurang mendhuwur? Nek di mendhuwurno nadah iki, Pur. Nadah banyune balik. Iya wis nandiki ape diketok sokone gak oleh, mendem lah gak apa-apa. Pendem kok. Heeh. Nah, ya kita endi aku. Ya dibungkus ya. Dibungkus iki tapi nganggo plastik. Lah iya kok ketok endi nek ngono iki. Ayo ketok manis. Udeng-udenge putih, terus sarongnya ya putih, kaose ireng. Ndi, siji Mam. Dihabis melok macak Mbah Kong, somben. Iya. Melok macak Kokong. Moh. Mau sekolah. Sekolah ya wis mantuk wong ngawan kok. Mulus yo gak isire, somben rame kene. Mulus yo gak enek gunungane, gulaan pulau ki yo gak enek. Ayo di gunungan. Gunungane koyo kae, rame ngono kae, nek naga. Apik ya. Dek isan tarene. Marane, kowe iki pengen melok, tapi iki ketoke koyo gak iso per ngono lho, Se. Nah duduk awake habis kono. Ndi wek wis habis. Jane pentole iki habis wis disutakno ibuke emang pentole. Tapi kok mau mam. Serang makan di sereten. Sithik-sithik lho. Gak ambek sego. Tak tanduki sego nggih. Kayak kon sendok gede mangak genah. Dinda rek manten nek libur gak nari mang, gak latihan nari. Ki ape opo? Ya kok banget tenan. Kowe melok Pak D lho. Kotek kok so. Keren nyekeli HP kok. So keren.
Oh, lah. Osenge isek ya? Oseng-oseng isek. Lancang mana nah? Mbek oseng-oseng koro. Oseng koro. Apa sing kan? Terus nyambel ngene dindan ndek sore. Sing masak ya adik terus ya aku ora tau masak. Tangane nggo goseki brambang nggo meteti lombok irung kenek. Sesuk ki mbah masak apa nduk? Ngoseng kangkung, Dik, ya. Goreng pindang. Belum. Kowe melok latihan? Oh, dhuwure sak alor ora di daging. Dhuwur tok. Ayo Din mimpin kok ngarep Din. Lah kena apa? Latihan wis diobo karo Bu RT kok. Latihan berisa. Ngantuk leh. Wis nangop ae iki piye iki? Lho klambine gedhi, celanane sing cilik. Iya. Cingkrang, saanggone Izai. Baju baruku. Baju barumu. Baju baluku. Ya, Pak. Nang omah, baju balu. Baju baluku. Ini sapi. Aku tunggu. Bar apa? Apa melok? Lu sing di lebaran ya. Ayo ning kene anggek sak tule kok wis kudu muleh. Ha ngono ki ape tang mek opo ngono. Tak kon bumbuk kene sesukan minggu. Mamak kok gak nendi-nendi. Kakak yo ning omah. Kon bumbuk kene jerape bumbuk kene ngono ki ngomong. Ben kowe anak barungan gak roh yo, Kak. Liwat kene. Heeh. Sok ben Mbak Yoya barang anu jak rene. Dicek 20 dinonan, Pak. Sok kemes Tawang. Tawang Rejo. Iya. Jemah pon iki berarti. Wis paling jemah pon. Kuwi engko bareng pulo. Terus ngampon, Tawang Rejo. Rame iki lho. Ndek Mangkalerjo. Ya gunungan. Coba ya nyaplok. Anu dipolong ngisor. Kecer ora engko. Kowe tek ngene le. Nang cekelan ayah ta. Ini kene agek entuk sak ngono kok muleh. Engko iso. Iya iki kesalim ambek mamak iki piye iki? Dadah. Dadah. Oh lah. Sang gadek. Ning kene agek sedilut kok.